Monggo pinarak dulur-dulur Kakang Mas Bohaji matur nuwun yo. Ayo yer sing ati-ati para putra putri cipta budaya. Hey. Bos. Trayetno anggone gladen sejogetan yer woi. Ayo yo. Yo iki man. Ger. Yo yo. Alon-alon sing penting padha kelakon yo ger. Wus. Ya dalah wae. Kesit-kesit lan uga trengginas-trengginas nggih. Lagi para putra putri ingkang ngaturaken jejogetan dalu punika manyo. Ea. Woi. Cipta budaya lo iki Kang Tris. Bergoyang kembali Mbak Astu. Ya. Lalu tansah kadhiraken dening para penonton sedaya ingkang sami lenggah tansah prayogi katon guyub rukun. Yuk Mas Sati monggo Mas Sati. Asik jos. Ayo lo. Milang-miling eseme ujiwat gawe sem-sem kang mulat busana nira sudra mata warna lalengan beksan loke manis sejogetan. Monggo-monggo Kakang Mas Bohaji saking renting katuran pinarak matur gunging panuwun. Lalu nggih kasut kuyung dening para sedulur-sedulur ingkang sami rawuh dalem mriku. Op. Kaya mangkene katon bagus-bagus pasuryane nembe para satriya-satriya kembar cacahing wonten leman. Ya iki lho nggih Dur. Iki Kang Putra Cipta Budaya. Op. Ya. Oh. Hey, jos, door, yo, yo, Yo.
Bergoyang kembali sesarengan klasik cipta budaya. Up. Sepi swasana sore ketoni sepi wiwit suruping surya delok-delok lungguh tanpa kanca silir angin sumi leratiku gingsir ketir mung mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak rewangi rekoso pengen mulya rina wengi meminta caketa sandang lan bogo kaya ngene rakasane dadi wong ora duwe rina wengi sumalang muga dadi lelamunan Yuk.
Yuk, yuk. Yuk, yuk. Yuk, yuk. So, yeah. Oh. Satrio Cipta Budaya Kakang Rajut Busana awarna kuning panwe yo ayo hop mesti kudu eling sajroning urip tanasa kudu eling aja ngaji bumbung eling tembe burine dasar isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo pantuladan anak putune sing narosake bebasan wae ngaren kudu eling mesti kudu eling sajroning urip tanasa kudu eling aja ngaji mumpung eling tembe burine dasar isih muda meski bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja lagi kanca-kanca sanèsipun Mas Bohadi matur bumi panuwun kepatuladan anak putune kang nerusake bebasan wae ngaren kudu eling Alagi matur bumi panuwun amenika kajemanipun Bapak Tumijan ingkang handheraken Kang Putra Cipta Budaya wonten dalem mriku. Katuran pinarak Bapak Tumijan. Yuk.
ora ketemu sono stasiun Tugu. Ayo Mas Sutris. Ono stasiun Tugu kembali lagi bersama Cipta Budaya Mbak Astu. Ada Mayang Sari. Mayang Sari Mas Ason sak jose lho iki. Ayo rene ya Mas. Nyapa to ya ya. Sama-sama. Bagus matur nuwun. Lagi Mas Mohadi. Sikat. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untake sliramu karo aku pamitmu bali ning kuthamu. Ini ati Aku Jondang Sari. Yo alah. Kusuman ning ati among donga lan among puji kutha Ngayogya kang tansah ngancani semining rasa ati iki. Sealem edot. Aku nyatu lagu ki suwe Ayo. dipendem karo Anu sesuk rotok sing luwas tenan lho Pak Kiren. Ya iki anu Pentium wis Pentium 5 isane. Stasiun Tugu kang dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. Gas hey Mangke dipun pilangkani nggih kanca-kanca tembangipun Aja Sujana. Nggih, nggih, nggih. Cipta Budaya. Nggih. Yo, yo. Ho. Nggih. Sesarakan Cipta Budaya. Sumangga dulur-dulur kantoran pinarak wonten dalem menika sesarakan kanca-kanca amburadul Mayang Sari boten ketinggalan. Ayo nduk
Aini. Ayo lho Pak Tri. Sak jose Cahayu. Kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kabeh dadi alangan senadyan sedina mung mangan sepisan hati seneng anggone urip bebrayan nanging saiki Cetha budaya Sak jose sajane lho Pak Tris Jawa Timurnya Indonesia di Aini. Yuk, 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 yuk. Hop. Hae, ho ah, hae, hop, jas, ho, hey, yuk, yuk, ho, ah, yuk, oh, yuk, oh, yuk, oh, hop.
Hop lah. Iya. Oh. Hi. Oh ah. Oh. Oh ah. Jos. Go. Ha eh. Ha oh. Ha eh. Ha oh. Oh. Ah. Ha eh. Hop. Hop. Ya. Oh. Oh ah. Jos. Itu. Ah. Iya. Ya. Ya. Iya. Ya. Ya. Hop. Hop, siêu, ayo ger, hop lah, oh, hop, ya, Awas Prayitno Desa Budaya. Ayo lo Pak Mirun. Ayai Kevin rawuh Mas. Ayo. Weh. Ya. Woi. Hey. Oh. Hey. Ha oh. Ha eh. Gas. Godleng man ayo Prayitno coba kaya ngomong katiasanmu no sakjroning palagan ayo lo
iki lo tampan lono eno panjenenganmu semblah yer oh ragamu oh yo hi ha hi au osa ayo lo mas iya tok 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 hey hop sikra sikra rebut ngarasi ngestu padha rawuhnya sanyata sajuru-juru ngayahi karya sikra sikra ngayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumragut sangkut cantut tali wanda manunggal setya dambyak dimenasri swarane gumuruh sarwa rebut arsi estu padha dawuhnya sang nyata sajuru-juru ngayahi karya miliya tresno aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun enggal paringan eling marang keluarga tansah nyanding ayem tentrem pangecap lilo lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati ayo le Mayang Sari rental audio ayo lo masa yo ikilo ayo ya
Sopo slamet aku nyuwun ninggal diterke Bali nggih Sopo. Katuran pinangan Mas Kosum matur gunging panuwun. Menika kirimane wonten dalu menika. Hop. Hey. Lha niki matur